Pripun, Mbak? Diaturi napa meleh niki? Apa meneh iki lagune? Long Dalem jadwale goleki lho. jadwale iku cilik-cilik iki. Aja digondheli iki. Ket mau ket kok durung diaturi. Aku dikomen iki lho. Aja digondheli. Tasih sesarengan condong campur nggo dilaras. Ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Chandra. Nggih, Didukung syuting napa, Mbah? niki Kun Arto. Nggih. Channel live, Internasional. iki live ya, Mbah. Secara live ya. Didelok sak donya ya, sak Indonesia. Kowe mau ora kenalan karo audione ya? Durung kok, Mbah. Iya. Sak Indonesia. Ayo. Oh, sak donya. Kandhani kok. Channel Kon Arto. Mula iki gareng awet urip. Mergo ngene iki sing malaikat sing sarep njabut ngono Ora iki. sida. Ora sida. Ora sida. Wah, ndungokno suarane gareng. Ora sida malang-malang. Wah, iki digondheli iki lho. oh, heeh. Engko gilirane Aja digondheli karo Mas Gareng ya. apal aku. Hah? Aku ora apal. Ha iya. Wong apale ki apa? Aku Garuda Pancasila. Sabun mandi ngono ku. Jublak-jublak soang, suku-suku Batak ngono ku. Mentok-mentok. Ngono kok gambare kok tekan luar negeri. Lah piye? Iya. Wis diaturi mau lho aja digendoli, Mbak. Iki sing nyekel sinten iki aku kok. Aku mau entuk telepon Sinten Mbah sing nelpon? saka sponsor saka luar negeri, Apa telpone napa? pabrik karet. Pabrik karet. Iku mau Ape dikapakno aku? Pak Nur aku njaluk tulung Terus, kandakno karo Gareng. terus Sesuk kon mara nyang Jakarta. lah apa iku? Arep tak nggone seret-seretan anakku ngono. Ya. Masa akal itu. Ayo. Gak apa-apa malah awet uripku. Iki mau aja digondheli. Jadi gondeli. Karo Sinten iki? Oh niki, walah bose iki. Bose iki, bos plastik iki. bos plastik. Iya. Mbak Narsih karo panjenengan Mas Cakimin.
Ya. Di wong Jakarta diwoke ngrungokke lho ya. YouTube channel Kun Artanga.
aja kuwatir aduh dek aja digondeli Eh. Oke, monggo. Tuwone Setya Tuhu, Pak Di. Yeah. Duh wong ayu pepujen ati kaya ngene rasane wong nandang asmara apa to awakku dhewe duh dewa jawata walasana mring wak mami besok kapan katekan lan umpamane ranah kodha tanpa prau cacat daratan tanpa petri sida asih monggo Oke. Bukaane Idam Sari, tutupane Setya Tuhu. Apa-apa. Ayo Reng, joget Reng.
aja kesusu lunggah-lunggah itu. Ya diaturi napa boleh? Wis. Setya setuhu. Rondo royan. Tape goreng iku berarti. Namatno kono. Pripun, Mbak? Wong urip iku Kudune piye, Mbak? Bapak? kudu do sabar. Ngono, kudu sabar. Yen kesusu sing jabut ya kesusu. Oh, ngono ya. Alon-alon semoyo. Nah aku wingi semoyo arep dijabut. Ono Ngono. utangku wis lunas kat mulai kataku. Ngono, kowe cinti sangkutan ya. Oh ije. Wah. Ora tak entek-entekno utang. Ora kowe tok aku ben ora duwe. dijabut-jabut. Lho, nek mek guru iku karo Pak Kyai Agus, coba nek semoyo tunggale wong golek pesugihan. Sok nek delalah aku wingi ya ana sing nyata tenan. Pripun? Janjine ngene, aku nesuk bar mantu. Ora ngono ah. Yo. Bar mantu tek ilang. Lho, lah kudune karepe ngono sok dek bar mantu cilik aku. Padahal anake 12. Weh, Heeh, batine eh. supaya dijabut ku sing mantu anak putuk anu apa jenenge anakku sing cilik. Kliru. Aku sok jabut matilah sok ben bar mantu. Anak nomor 1 dimantoke bar sepasar gletak. Nah, iku mula nek anu ki semoyo sing apik. Nek perlu kowe ngibadah sing apik. Heeh. Kowe urung ibadah wis kesusu anu apa jenenge njaluk dijabut. Pas perkara utange akeh ora iso nyarutan terus bunuh diri. Aja sik, Abah. Lah iya Butuh tandane. akeh. Anakku jek cilik-cilik kok. Lah iya kowe nek di anak ngono iku iku anake sapa? Anake bojoku, Abah. Aku gak iso. Mas aku nek mbok akoni Aku nek anak metu ngendi dalane, Mbak? Aku gak duwe dalan. andane kok aku bijane di cangkriman ning kira-kira gareng ora Aku ora nyandak, aku gak nyandak, Mbak. Tapi kamu gak nyandak aku. wong Burung. melu aku ana kok 20 tahun ya blas urung nyandak. Aku mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Dicono dhewe ya napa meleh Pak. Kula boleh mbok jadi kesabaran sithik sing demung muring-muring. Apa nek, Mbak, ngono? Ah iya, coba kowe sesuk nang pasar nek tasmu digodheni rek lunga kowe. Nggih, iku wau pamundhute napa malih? Napa Pak Di? Reng? Heeh, kowe nyanyi Reng. Oh, sik ah. Heeh. Iku biasane lewung rene. Lakekmu yo kok. Heh? Lakek pipis. Diteni, sabar. Nek kowe ape nyanyi dhewe iku berarti dudu grup. Apa iku? Ayo wong edan mau ah. Aku urung nyanyi blas ya. Kandhane kok. Ha iya. Nek aku ya ora nyanyi ya lah. Ora apa-apa. Wonge ben komplit sik Abah, iki jek kurang loro. Diaturi apa mau jarimu? Oleh wong ya wis anut aku anut. Aja meroyo natanut. Lah piye wong kadung ya kuwi. Titisane ya kuwi. Kok bolak-balik senggaki Pak. Senggaki Pak ora nyandak. Oh, Ya diaturi lewong. bose. Ya Mas aku pesen sik, wonge ben rasa. Sing pipis bandang dicepet-cepet dadi obat abet nang rene ngono lho. Heeh. Kowe sesuk diteni nek tasmu dicandyak. Apa nek iki ngono? Kandhane kok wong iki sabaran Ora. Aku marai kulino grusak-grusu, Bang. aku arep pesen karo ngantene. Pesen piye ngantene? Dadi nek cara aku gunakno mo 5. Apa iku mau 5? Joe ngantene lanang wae ning kene apa ora to? Turu. Film. Iku nek mo 5 ki ora kok elek. Apa mau 5? Nek kanggone agama jare maling madon ngedon ngono iku. Nek kanggone agama gak Piye? madhep mantep mangan melu maratuwa. Lho. Maksude? Wis iku mbok Ono. nut apik. Mau 5. Wis ana swara sembarang ya ben. Mau 5 ku mantep madep. Madhep mantep mangan melu maratuwa. Oh. Ditibakne nama 10 Dadine maratuwa mati melu maris. ya aja, Bang. Lho, bakale mati kok. Ya aja mati sik ah, lek bar mantuk kok. Ya ora saiki.
ngono kuwi jenenge wong laki bar mantu ndak ape ngarep-arep warisane wong tuwa. Ora, iya iku mang paribasan ya, Mbak. Monggo diaturi. Molimo. Wong Ora tuwa. ayo ora apal kowe. Mamula ki wong gajok kok diwarahno timang dina ya mung campur sari ku condong campur. Artiku molimo ku modot kolor ngono. Iku ndak molimo modot molot. Ngono kowe arep tak warisake karo Pak Agus. Blas suruh kecandhan. Ayo. Leren sik. Ape mangap kok leren piye-piye. Sing endang ben kukur-kukur sik. Ngono. Hah? Ya Allah, ket sore nutuki terus yo, Mbak yo. Kok bengi nek ngipi lek turu nutuki bojone piye, Mbak? Kok kebuk ae. Tak tutupno, Mbak. Hah? Ora usah terus balik. Sabda pandita ratu ring sliramu ediyo Gustimu ilirani tresnaku bakal dinowo mari
ngombe kopi ngono lho, Mbah. Kopine ben diombe mbok adem kok. Reng, Dalem kowe mau lali ngisa apa? aku durung isak, Mbok. Magrib Ayo, tok mau. Magrib. Kowe ya sembahyang no. Ya sembahyang. Tak takoni kowe nek. Piye takonmu piye, Mbah? Agamamu apa sih? Islam, Islam. KTP ku Islam. Kowe berarti ngerti sembahyang. Ya ngerti sithik-sithik. Nah, nek arep sembahyang ki syaratnya apa? Ya uduse, Wudu. terus lagi sarungan, terus gelar sajadah, terus madhep mundur. terus nek upama terus Allahu Akbar upamane. Upamane. Nah, saiki ana asu dilat sikile kira-kira batal apa ora? Ya batal lah. Gobloke. Lah, Kowe jeneng wong Islam kok ora ndenger untuk Islam. lah iku mau nasu dilatih sikil. Lho asu dilatih sikile sikile dhewe dhewe apa kok sikilku? batal. Sikile dhewe. Susule batal nih. Hah? Kowe ya tetep Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Asu ben kono dilatih sikile ping 10 ya lah. Sing kowe tetep Oh, maksudnya sing dilatih mang sikile dhewe, ora sikilku. Ayo. Lah nek sikilku ya aku ya batal aja salat. Saiki anu perintah wong salat ki hukume apik apa elek? Apik. Hah? Apik. Tunggale gendeng Lho, guru lah, guru karo Pak Agus. Pak Agus, perintah wong salat cek apik ya Pak Agus ya. Perintah wong salat apik. Perintah wong salat cek apik ya. Kandhani kok. Lha sing bener piye ta Pak Agus? Oh, Piye? kowe mau wong mukibin apa le? Lah piye? Lah Lah wong salat lah kok- diperintah kon salat cek apik. Ya sing ngakon perintah kon salat sapa? Lah iku mau ki ngomong arep. Perintah wong salat. Sing apik iki ya ben salat sik kok lagi diperintah. Ngono. Oh, nek perintah kon salat apik ning nek perintah wong salat elek. Oh. Dosa. Ya lagi ngerti aku. Yo iki sing durung caping gunung. Iki kurang sithik kok. Belajar kok brateli pitik kok. Keringan aku. Ayo terus terus Eman-eman kok tok dalan aku diwelehno wong. Ya. Nyanyi ra komplit. Monggo mang nyanyi ra komplit ya mbok komplit kok. Ayo. Ayo. Nek ngono ya pinter kowe. Ayo. Eling. Sabda Pandita Ratu Reng sliramu Hadiyo titeku Goyayo. Gustimu kililani Tresnaku bagat hinomo mati Lah iki ya wis komplit aku. Kok kurang sithik malah dipaedah kok. Tak lali-lali ke sido eling. Aku kok tak eling-eling kok aku tak tak berno ki kok mesti komplit ki kok. Ning eling-eling reng Piye Bapak? sesuk aja nggawa tas metu. Apa neh kok apa neh? Lagu apa neh? Apa neh? Kandhani tak elingno kowe. Iya tak eling-eling aku kok tak terus apa neh? Kowe nek ora dibrambak ampet sik aja metu ngono. Kan kowe. Iya. Iya kowe. Aku lagi duwe kata-kata iku mau apa neh? Anjane Ya wis. Iki terus pripun Mbah? Diaturi napa melih ki Mbah? Aku kok bar aku aja bar aku terus apa neh? Bahanmu ya mu. Ya iku tok. Lah aku nek lagu dangdut ngono ya iso sayange ora ana sijine kok, Mbah. Iki caping gunung ya ben karo leren paling mintingi. Tak bawanane. Nah, ana oke. Capek gunung. Aladri tiniki. Nganggo ting-ting Pak Madi. Pelok monggo slendro monggo. Saben bengi Ngono ku sing pelok. Aku ora arti ya. Eh, Slendro ngono Pak. Aku kok beblontrokno aku lho. lah ya padha gendenge kowe. Nah aku mbok takoni mrica-mri blabak-blabak moto ya apal aku. Yen memajang Mong ora mong hari terus nari. mong karo janur kuning. Ayo terus.
bawa kon bawa. Kon latihan bawa kok awit jemen sico. Bawane lagi berato kok. Pacitan tak blumblang. Ngono lagi mangan kok lho mangan. Oh, Bukan tak iku. urung nyandar. Rong nyanda. Biasanya kan tak ya. Pacitan berarti anu ana lemper. Pacitan serwi Oh, kejure kaya ape gitu kebedan. Panas Panas udan panas. Aleng-aleng. Capek gunung. apik. Sesuk apalke ya mung panas udan karo aling-aling capek gunung ngono tok kowe apik. Aku pe belajar, Mbah. Ora tau bawa kok. Najan. Ayo. Ngadeg-ngadeg. Opo naik aku ngadeg iki. Ayo. Apa mau, Mbah? Nadyan waton sarta Apik. lana. Ya wis angger mangap ora kok apik. Ino manis banyu bening. Ya wis apik wis. Ayo. Ndek jaman perjuangan Asik. Jere kelingan anak lanang biyen tak openi neng saiki ana ngendi Aku nanggungan jarene wis menang keturutan sing dikadah biyen nate janji neng saiki apa lali aku ora lali reng. neng gunung tak jagonge sego jagung Jajange jagung. yen mendung tak silingi caping gunung Capek gunung dudu payung. dudu payung terus apa iku caping apa iku Sak gelembe sing ngarani. keropak Ah, opak samiar iku ta iki keropak apik barang apik. Sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara
nonton apa? condong campur. Nonton ketoprak namanya ya ketoprak. Layak kene melu suwung. Ayo aku gak yo iku Abah. Nonton ketoprak. Heeh. Yo do nonton deh ya. Ayo. Ayo. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara Apik. Aku belajar lho, Mbak, ora tau nyanyi iki kok, Mbak. Ingkung nek bar kok kene Terus ning ndi? yo nonton ketoprak. Ndak dadu ya, dadu. Ora. Kowe pengen entuk tambah duit to? Kowe engko ngono wae tak goncekno. Ya Allah. Terus Nggo petok aku. mlebu nang sandit panggung tak temokke karo sedulurku lanang. Sapa, Mbak? Ya si ketuane ketoprak. Irabun. Irabun. Oh, Tulung iki mboi kon 5.000 ya. ngono ya. Ore-ore. Ya untuk beras setengah kilo iku, Mbak. Ndani kok. Wis aja kuwatir. Iya. Niki Pripun, Mbah? Iki piye iki apa nek iki? Iki apa nek? tak rembukan alon-alon tak rembukan Pripun? jane. Kempling. Lho. Oh, kempling. Kempling. Jalane tukang Ah, jut. kempling. Kempling. Oh, perkara menyonyo iso mlenting. Niki kempling jinten Lah bose. niki sing kempling. Mbak Mbak Siti. Mbak lemah. Mbak Siti. Ah. Mbak Siti. Yo tak kancanane. Nggih. Ayo joget, Mak. Ayo, Mae. Goyang dong. Tindak undi Mbak Ayu badhe tindak undi. Pasar Puri, Mas. Tadi ngaren tindak wae ora nitih taksi. Ojek online saiki ning. Apa ora wedi timbang nganggur aku kelem kancane. Kerasan Mas alias kebetulan. Kablanjane kadang rada ngabutan. Rapopo. Yen apuran Mas, enggal-enggal rencani bakar mantika opani. Topel wong kan dolan ngomong. Niku bondo napa mbak yo badhe purian. Ampun gelo Mas, sampeyan ampun kuciwa. Agula rada anyar lagi tong dina. Awan-awan lunga blonjo ning pasar kae. Perawan rondo kanggoku ora pati penting. Aneh sepangan Mas, tuku gelang apa ate ngate.
tindak pundi dadi nyaren tindak wae ora nopatasi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula ngancani Kadarasan mas alias betul belanjane kakak raga kabutan yen purun mas ing kalenggang rencani abekan noman amanggih kemari topel kula kang dolan ngomong niki kanca bayu badhe tindakan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kagula aran anyangan lagi sedina awan awan pasar pasar bae awan rondo kanggoku ora pati penting Aneng semarang mas Hukum gelang pati nganti Aju asuh malang Ya ben rondong dijani nanti oke Pamitan monggo sedaya kru saking condong campur pamitan dhateng panjenengan Bapak Jaenang nungge dumateng panjenengan Bapak Ngabime saha Ibu Sukayati saking keluarga ageng Abdul Mani condong campur garap Mbok bilih wonten kalepatan anggenipun nindakaken kewajiban pirecaka ngantos dalu pundi. Nyuwun agunging samudra manah sami. Keparenga kula nyuwun sak kanca nyuwun